Sugeng enjing para pemirsa, matur nuwun sampun nderek program Pito Desa. Dina iki kita bakal ngulas potensi wisata saka salah sawijining desa sing lagi berkembang, yaiku Desa Menjagong, Kecamatan Nondongkal, Kabupaten Pemalang. Kanggo informasi lebih lengkap, ayo kita sambung kali konco kita Mbak Rina, sing saiki ana ing lokasi. Mangga Mbak Rina. Matur nuwun Mbak Nisa. Bener sanget, saiki aku ana ing Bendungan Menjagong, salah siji panggonan wisata kebanggaan warga Desa Menjagong. Suasana ing kene adem, tenang lan indah. Saben akhir minggu, panggonan iki rame dikunjungi wong-wong sing arep ngendoke pikiran. Warga uga padha adol jajanan tradisional sing bisa dinikmati pengunjung. Wah, menarik Mbak Rina, aktivitas apa wae sing bisa ditindakake para pengunjung ing kono. Kata sangat Mbak Nisa, pengunjung bisa lungguh santai dalam pemandangan, mancing, dolan bareng keluarga, lan mesti wae foto-foto ana ing spot apik sing wis disiapke warga. Ana uga promosi budaya lokal, kaya pentas seni lan panganan khas desa. Wah, apik tenan. Apa ana program khusus saka pemerintah desa kanggo ngembangake wisata kuwi? Ana Mbak, pemerintah desa bebarengan karo warga podo kerja bareng ngresiki lingkungan wisata lan rencana gawe acara rutin tahunan. Anak-anak muda desa uga dilatih dadi duta wisata desa. Semangat kerja barengi pancen luar biasa. Matur nuwun Mbak Rina kanggo laporane. Sami-sami Mbak Nisa, salam dari Desa Menjagong kangge kabeh pemirsa.